kapan nyanti besok? Izin Tulung Agung, Mbak. Oh iya ya. Mirsani nggih, Pak nggih. Mirsani nggih. Lah aku lek nonton rono kon piye? Nggih. Rono ning Tulung Agung ta? Nggih ta. Heeh iya. Mengke kula kei VVIP terus kula ken minggah. Oh sip. Oke. Nyawer nggih, Pak. Omong ibumu besok budal Tulung Mengke Agung. nonton niku, Pak. Apa? Napa sindene Pak Minto. Oh iya. Kali Mas Ardi ya, Pak. Adine gelem tak jae. Tarinen gelem ora? Buron. Gelem di. Buron. Besok mangat Tulung Agung di. Nek cintai yo kudune gelem mangat. Ayo besok. Ning Tulung Agung. Aja main latihan ae. Oh, alasan latihan kuwi asine ora. Kuwi asine gawe video klip karo Nanda Kentut. Arep madeg dadi ratu. Nanda arep madeg dadi ratu Mananda. Ya, sinuwun Mananda, ya. Esuk mangkat ning Tulung Agung. Ora masalah atur karo dolan kok. Bapake pengen refresh. Ora mau nyambut gawe wae ning sekali-kali iki piknik. Pengen nonton. Pengen nonton ngene-ngene ya. Ora aku wis. Bapak ki wis adoh karo bangsa sing ngono-ngono kuwi. Sabis. Oke. Sabis masuk. Mangan bareng. Seragam yoga ya. Oh yogane kono kon ngalih kabeh tabuhi di LI ngono ya. Kono yogane tuwek-tuwek Dik. Ya ora nom-nom ya. Ayo lagune apa Nduk Ken? Nah, napa Pak? Manut. Sing saiki enek sing nyuwun sinarengan. Terus ana sing nyuwun tresno sejati. Oke pokoke sinarengan. Niku mawon. Apa? Apa Mas? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Iya. Oh, ya musike anu gamelane nututi ora iki? Ya, nututi jajal. Ya, Puspitanala. Ya, sesuk ana pentas spektakuler ana ing Tulung Agung. Ute Tulung Agung. Ya, senior-senior awake dhewe dalang Tulung Agung tampil. Ya, Puspitanala. Puspitanala ya. Mas, monggo diaturke. Nah, yuk.
Mendingsul karo Nduk Legit, ya. Budwi, terus Ya. Wanda karo Mbak Wiwik. Baik. Lagune sing kaprah turuk abeh apa ya kuwi Tombo Kangen. Nggih Tombo Kangen iki lek ngenteni Arni Mania, Arni Lover pirang-pirangane sasi terus. Oh iya, heeh. Tombo Kangen ya ayo. Gamelane gen mlebu, gamelane ngetutke musike. Timpung dangdut ya. Ya. Nyanyi bareng-bareng ya, bergembiraria. Ya. Nggih. Matur nuwun ingkang tasih menyimak anak-anak kula ingkang wonten ing TikTok uga wonten ing YouTube uga Ki Sigit Arianto nggih. Ingkang tasih monitor saking Mekah, matur sembah nuwun. Ya. Ini nyanyi bareng-bareng mending ya terus. Ya. Lagune Tombo Kangen. Tombo Kangen. Melu sisan. Oh yes melu sisan kono. Bocah kok elon. Ayo sisan. Ora betah, Pak. Oh, Bu ini nderek pindah monggo Bu. Ya. Garap gayeng-gayengan. Monggo para kanca pun aturaken. Masih bersama-sama Dwi Jalaras Indonesia.
wis lali sliras. Sing nganggur balungane bali ditabuh ya ben kita gumyak seru bebarengan yo Gumarenggeng suarane terus. Ya. Ana sing mesti ana sing pro dan kontra, ana sing seneng nganggo musik, ana sing ora. Kanggone sing ora ya nyuwun pangapura merga awake dhewe nggo musik iki merga nuruti kersaning sing kagungan dalem. Heeh. Katane Pak Gianto so Bu Yayu ngersane nganggo musik ya siap. Awake dhewe wayangan model siwe piye-piye wae siap ya, Truk. Ya. Klasik ya oke nyatane. Pinginane ana sragen ya klasikan orang nganggo musik, orang nganggo apa-apa. Ngono. Ya.
Yo. Terus Apa? lho, Kak Ndara Permadi Ndara Janaka. Heeh. Kok jagungan karo Banowati ngomongne apa?